Nek wedakan yo aja kandel-kandel, nek melipstikan yo aja mingir-mingir. Glowing iku nek ning omah. Nek metu rodok pucet niki hukume sunnah. Jadi cara wong lanang nyamang sampean gak menggairahkan blas. Tapi nek ning omah glowing. Tapi bojone sampean ya ngono, Pak, ya nek ning omah glowing, nek metu ya pucet ngono ya. Sing repot macak pendak metu. Nek neng omah desteran mambu sangit. Terus apa nih, Pak Pra? Jebol-jebol, ya Allah, nyawang ora menarik belas. Au tasahulihim fil inayah bitarbiyati ad-diniyati allati taktabiru asiyah bil khuruji fi tabarrujin wa sufurin. Yang kedua, yang pertama wong lanang sing gampangan nyebabno wong wedok dibeda wong. Utawa wong wedok sing gampangan nyebabno sing lanang dibeda wong. Sing nomor loro, sembrono di dalam perhatian untuk mendidik agama sehingga mereka tidak mengutamakan penjagaan terhadap anak-anaknya, terhadap istrinya, untuk keluar memudahkan mereka untuk membuka aurat dan sembrono di dalam membukanya. Mimma yut'imu fihinna rijal wasyubban, sehingga laki-laki melihat wanita yang membuka aurat ini di dalam hatinya ada rasa ingin menggoda. Wa mimma yusilu adzu'abu tariqas satwi ala aqadihinna, sehingga dengan ini itu satu indikasi yang memudahkan para serigala laki-laki. Lho ning kene ya jenenge dzu'ab. Dzu'ab niku serigala. Dadi wong lanang sing beda bojone wong niku jenenge dzu'ab. Dzu'ab niku napa? Serigala. Nek bahasane Jawa napa? Garangan. Meremehkan pendidikan agama sehingga ketika istri kita keluar membuka aurat kita biasa, anak gadis kita keluar rumah membuka aurat kita biasa, itu menyebabkan para garangan di luar ini mudah untuk menggodanya. Berarti yang pertama adalah tahawunu ashabil a'rad, jadi gampangan. Yang nomor dua, niki nanti habis ini kita sesi pertanyaan karena ini sudah setengah jam padahal ada 4 hal. Yang kedua, madhahirul muyu'ati wal majuni allati tadharu 'ala nisa'i wal fatayat fi libsihinna wa kalamihinna hatta misyatihinna wa tasarrufihinna walidzalika harasul Islam ala an tukhfiyal mar'atu kullama yut'imu fiha rijal. Yang kedua adalah penampilan seronok yang tidak senonoh yang diperlihatkan oleh para wanita, para fatayat, anak-anak muda di dalam pakaian mereka, omongan mereka, cara jalan mereka, tindak tanduk mereka, sehingga Islam sangat menganjurkan untuk wanita, apapun yang dilakukan wanita jangan sampai orang lain tertarik dengannya. Contoh pertama yang membuat para garangan tertarik itu pakaian. Oh, kalau berpakaian jangan ibda uzinah. Kalau berpakaian jangan yang terlalu menampakkan zinah, perhiasan. Nek wedaan yo aja kandel-kandel, nek melipstikan yo aja mingir-mingir. Apa neh, Pak Prang? Pakaian glowing. Glowing iku nek ning omah. Nek metu rodok pucet niki hukume sunnah. Dadi cara wong lanang nyamang sampean gak menggairahkan blas. Tapi nek ning omah glowing. Tapi bojone sampean ya ngono, Pak, ya nek ning omah glowing, nek metu ya pucet ngono ya. Sing repot macak pendak metu. Nek ning omah desteran mambu sangit. Terus apa nih, Pak Pra? Jebol-jebol, ya Allah, nyawang ora menarik belas. Satu pakaian, tapi nek teng mriki yang jelas tidak menutup aurat. Yang kedua, cara bicara. Sunnah wanita ketika ditanya orang lain selain suaminya, judes. Hatta saudara, saudara ipar, Saudara minsanan, sunnah hukumnya judes. Wanita yang bersikap judes itu menutup semua pintu garangan masuk. Lho, iki tenan kok sampean guyu ki piye? Iki tenan. Satu pakaian, dua cara bicara. Tapi nek karo bojo, masya Allah, lemah lembut, gemulai, basa nerkenek, nyahwati ngono nek karo bojo, pancing hal-hal yang seronok. Tapi nek karo wong liya sing judes. Teng pundi yu? Ngalor. Kowe aja edek-edek karo bojone kae, ki nyoti celatu kowe. Sunah. Jadi wong wedok judes kepada laki-laki lain itu hukumnya sunnah. Piye piye? Nek karo bojone dhewe judes, nek karo wong liya urung ngaji, bar iki tobat kok. Bar iki karo bojone ngersake napa, Pak? Lah, nek karo bojone dhewe basa lemah lembut, nek karo wong liya judes. Mangke dibahas. Cara berjalan. Cara berjalan itu kita bisa membedakan sebagai para garangan ini mesti wanita yang cara gaya jalannya seperti ini itu menarik perhatian. Nah, itu nah, terus yang bener cara pokoknya, Bu, nek mlaku aja digawe-gawe, wong lanang nek mlaku ya aja digawe-gawe. Makanya salah satu empat wanita yang tidak boleh dinikahi, ada empat wanita yang tidak boleh dinikahi, di antaranya yang salah satu dari keempat itu wong wedok sing nek mlaku ngentekno sandal. Dikei sandal jaran entek jan. Padahal sandal jaran ki kok wesi, Pak. Tapi jek entek. Perkara nek mlaku ngentekno sandal srek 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 srek. Wong lanang kok nikah karo wong wedok nek sing mlaku ngentekno sandal, maka umurnya nggak panjang. Ngempet ngenes atine. Perkara neng jobo istrinya lebih menarik digoda orang lain daripada diperhatikan suaminya sendiri. Wes. Wa tasarrufatihinna, tindak tanduke. Makanya bagi perempuan, bagi laki-laki, kita harus bersikap bagaimana orang di luar sana tidak tertarik kepada kita. Kita harus berpenampilan maksimal di depan istri kita, tapi kita harus biasa di depan orang lain. Tapi nek wong wedok gak iso, Pak. Wong lanang niku ya kepingin apa enenge. Kula ngeten iki pokoke cara nyandang, pokoke sing penting jukuk dinggo, jukuk dinggo. Tapi kok nek sampai munggah mobil diseret neh, Pak. Dilebokno kamar iki karo iki, rupane iki iki. Moso iki kok gandengane iki sing serengen sing wedok, Pak. Aku yo klengak-klengok tok, maksude piye. Ngene kok nek ora pantes iku sing isin aku bi. Ya Allah. Jenengan nggih ngoten nggih. Padahal kula alas. Ya Allah, warna bareng lo dibahas. Ketu putih, klambine kudu putih, sarunge kudu putih, kok putih kabeh aku ngono. Lah, putih karo ireng kok ora kaya telek cecek. Wis, kula lajengaken. Laki-laki harus punya pencemburu, harus punya cemburu. Kita harus menjaga anak-anak gadis kita, menjaga istri kita. Istri-istri kita atau istri kita sajalah. Menjaga istri kita, menjaga anak-anak kita. Istri juga sama. Istri juga harus menjaga anak gadisnya, juga harus menjaga suaminya. Bagaimana caranya? Ya perhatikan. Perhatian kita terhadap pasangan itu bukti cinta kita, bukti cemburu kita. Karena istri yang tidak diperhatikan, jarang diperhatikan, maka istri itu akan diperhatikan orang lain. Siapa yang memperhatikan? Para garangan-garangan di luar sana. Suami yang jarang diperhatikan oleh istrinya, maka otomatis suami itu akan diperhatikan orang lain. Kalau istrinya di rumah judes, di luaran sana banyak warung kopi yang sumeh. Maka jangan salahkan kalau suami ngopi terus. Perkara warung kopine sumeh. Suami yang jarang diperhatikan istri, maka dia akan diperhatikan orang lain. Nek lanang jenenge garangan, nek wedok kok rung temok sampai saiki jenenge apa? Garangan wati. Kenapa ada garangan? Kenapa ada pelakor? Karena empat hal. Yang pertama adalah karena kita memudahkan anak kita, memudahkan istri kita untuk melakukan hal yang menuju ke situ. Melalui dengan cara apa? Melalui dengan cara merelakan mereka keluar dengan pakaian yang tidak baik. Yang kedua adalah مظاهر الميوعة والمجون. Wanita-wanita yang pakaian mereka, pembicaraan mereka, cara jalan mereka, unggah-ungguh mereka, tindak tanduk mereka menyebabkan lawan jenis tertarik. Sehingga para garangan ini menyalahkan mereka, tidak menyalahkan dirinya. Umpomo, pangapunten, nek eneng wong wedok pakaiannya menggoda, omongannya menggoda, apalagi cara jalannya menggoda. Ketika laki-laki ini tertarik, itu yang salah yang perempuan atau yang laki-laki ya? Lah, umpama kowe merem kan ya ora roh to terae. Tapi merem ketika barang dilewati niku ternyata rada angel. يقول الله للنساء جميعا. Allah berfirman kepada para wanita keseluruhan في شخص نساء الرسول, di dalam karakter para wanita-wanita atau istrinya Rasul. Apa yang difirmankan Allah? فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Allah berfirman kepada para wanita ini karena ada salah satu istrinya Rasul itu sopan kepada siapapun, itulah istrinya Rasul. Akhirnya turun firman, wong wedok kok sopan karo wong liya niku masalah. Saking pentingnya karo Allah didhawuhno, فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. Eh wanita, jangan sekali-kali engkau merendahkan ucapan. Maksudnya alus, kecuali karo bojo. Nek karo wong liya, nek ngucap aja sing alus, sing kasar, sing judes. Karena apa? Ketika omonganmu halus, omonganmu rendah, فيطمع الذي في قلبه مرض. Maka orang yang hatinya sakit itu akan tertarik denganmu. Wes, sing lanang atine elek, sing wedok alus, masya Allah. Akhirnya neng di tertarik. Ini firman Allah ya. Kudu dilakoni. Engko praktek. Diceluk bojone wong, "Yuk, neng di?" Takok wae. Kok ngono leh le, diomongi halus-halus, menutup semua pintu garangan masuk. وقلن قولا معروفا. Wanita-wanita harus mengucapkan ucapan yang baik. Nek cara aku ki ora kok anu ya, kenil ngono lho. Ucapan baik itu diperintahkan Allah. Ucapkanlah ucapan yang baik. Yang tidak boleh itu ucapan yang halus kenil. Cara nyebabno wong lanang iku gemes. Nek cara Jenogoro apa ya? Umang kenil ya? Hah? Iku bahasa Indonesia, Pak. Genit itu bahasa Indonesia. Nyenyeng. Yo, iku lho apal wong tuwa-tuwa nyenyeng. Wong wedok kok nyenyeng lah. Lah, wong wedok gak oleh. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Kamu wanita-wanita menetaplah di rumah-rumah kalian. Maksudnya ojo seneng metu dadi wong wedok iku. Sing apik iku dadi ibu rumah tangga, sing apik. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Jangan sampai berlebihan dalam berhias sampai seperti cara berhiasnya orang-orang jahiliyah. Ibu, pangapunten, zaman jahiliyah niku wong Arab biyen yo jilbaban. Jilbaban. Tapi jilbabnya tidak sampai menutup dada, tidak sampai melewati batas punggung. Jilbabane cilik, gulune ketok. Kadang-kadang nek Idul Fitri ngono, reno-reno wong. Jilbaban muter-muter, celononan lepis ketat. Iki piye model ngene iki? Terus ana wong jilbabe gede tapi ditarik ning kene, klub, gulune mungur-mungur. Terus kadang sampai kelihatan, makanya kalau pakai jilbab yang benar, dia menutupi dada, melewati batas punggung. Jangan sampai jilbaban tapi seperti jilbabannya orang-orang jahiliyah. ولذلك كان على المرأة المسلمة أن تغير صوتها الناعم إذا ما اضطرت إلى الكلام أمام الرجال. Maka dari itu, bagi seorang muslimah wajib baginya untuk cemburu terhadap suaranya yang gemulai, yang lembut, ketika dia terpaksa berbicara di hadapan laki-laki. لأن الأصوات الناعمة وسيلة إلى اجتذاب الرجال, karena suara yang lembut, suara yang indah itu menjadi lantaran wasilah kepada rendahnya kehormatan laki-laki. Ibu, pangapunten, ono wong laki-laki terhormat. Dia bisa menjaga dirinya. Tapi kalau sudah terbuai dengan suara, itu kadang-kadang wong lanang iku pendiriane goyah. Jadi ada yang mengatakan cinta tidak dari hati, tapi cinta dari kuping. Ada satu syair, الأذن تعشق قبل العين أحيانا. Terkadang jatuh cinta melalui kuping daripada melalui mata. Nek sampean biar melalui mata turun ke, ada laki-laki itu yang cinta melalui pendengaran. Akhirnya terus telepon-teleponan, akhirnya terus pingin krungu suarane. Makanya ngeten, ibu kalau berbicara dengan teman-temannya, ojo gampang menceritakan satu, kesetiaan suami, dua, perhatian suami, tiga, unggah-ungguh suami yang baik terhadap, ojo ceritake. Karena cerita, jadi misal ono cerita ngene, "Bojoku ki masya Allah karo aku perhatian. Nek bar ko Kalimantan ngono ki aku yo digawakno reno-reno. Terus yo ngono kuwi yo aku iku 2 wulan pisan ngono ki modele lah kabeh." Sehingga koncone sampean kok gak kaya bojoku. Cerita maneh, "Bojoku iku bendina ngekeki aku ngene, ngekeki ngene." Koncone sampean cerita, kok kaya ora kaya bojoku." Sehingga koncone sampean iki terafirmasi untuk mendapatkan nikmat yang sama. Iku jenenge لذات الشهوات. Akhirnya timbul keinginan untuk memiliki yang sama, merasakan yang sama. Akhirnya dijajal bojone kae setia ta ora, dijajal di WA, "Mas." Wis wong lanang sapa-sapa lah nek wis di mas kuwi repot wis. Wis yo, simpan kebahagiaan kita. Maksudnya ngene. Tapi kowe yo ora lah nyeritakno eleke bojomu. Bojomu setia, mboh. Terus perhatian ta ora? Mboh. Ya sampean ra duwe kanca, mbah mboh tok. Enggak, artinya begini, jangan sampai memang وأما بنعمة ربك فحدث. Nikmat itu memang harus diceritakan, tapi kita harus tahu situasi dan kondisi seseorang. Pun kula lajengaken. Ada orang yang jatuh cinta melalui kuping sebelum melalui mata. Yang ketiga, penyebab sampai laki-laki jadi garangan, perempuan jadi pelakor, الثالث الاختلاط الذي بدأ يفشو بين الجنسين وخصوصا بين العائلات والأصدقاء. Yang ketiga, terjadinya karena pergaulan yang menyebar di antara dua jenis. Khusus pergaulan sesama keluarga, reuni keluarga. Terjadi ikhtilat والأصدقاء, pergaulan sesama teman. Sering kumpul-kumpul karo koncone, ngejak bojone dhewe-dhewe. Sehingga bojo karo bojo kon cerita, bojo karo bojo cerita. Akhirnya ikhtilat ini باسم الزيارات العائلية. Mereka menamakan pertemuan ini dengan kemasan ziarah keluarga. Cara kene napa, reuni keluarga. وقد يصل الاختلاط إلى الخلوة بين الرجل والمرأة. Terkadang ikhtilat ini yang menyebabkan laki-laki dan perempuan menyendiri. وهذه الخلوة أشد فتكا بالأخلاق. Percampuran ini sangat menikam, merusak akhlak. Makanya para ulama zaman dahulu, pangapunten, ikhtilat ini sangat dijaga. Artinya jangan sampai anak-anak kita mudah ikhtilat dengan lain jenis. Sing wedok ya ben konconan sing wedok, sing lanang ben konconan sing lanang. Bahkan dalam pendidikan, cara pondok kula mawon jarake 1 kilo. Sing lanang khusus lanang, sing wedok khusus wedok. Satu kelas walaupun ada 22 anak perempuan semua, 22 laki-laki semua. Jangan mudah ikhtilat antara laki-laki dan perempuan. ولهذا يقول الرسول صلى الله عليه وسلم ما خلا رجل بامرأة إلا وكان الشيطان ثالثهما. Tidak ada laki-laki dan perempuan yang menyendiri kecuali yang ketiga dipastikan setan. Ini iki sampai dinggo meme, sampai dinggo komedi. Kalau ada laki-laki dan perempuan menyendiri berdua, maka yang ketiga dipastikan siapa? Setan. وهذا الاختلاط بكل صوره أصبح الآن نكبة النكبات وأصبح المنكر له متهما بالرجعية والتأخر وأنه ليس تقدميا في عصره. Hari ini, Bapak Ibu, kita bisa melihat bagaimana anak-anak kita, tetangga-tetangga kita, saudara kita begitu mudahnya laki-laki dan wanita bertemu dan berkumpul. Sampai Masya Allah ini menjadi induk semua, ikhtilat ini menjadi induk semua. Induk apa? Induk sing lanang jadi garangan, sing wedok jadi pelakor. Kalau ada orang yang meloroi, apa meloroi itu? Yo menasehati, meloroi. Kalau ada orang yang menasehati, "Nduk, Nak, jangan terlalu lah. Iki piye kok lanang wedok kumpul? Ojo ngene iki ora pantes, Nduk, cara agama." Kalau ada yang menasihati seperti itu, maka dianggap konservatif dan dianggap kuno, kolot, tidak modern. Kemarin di Radar Bojonegoro viral ada anak-anak usia remaja, berapa perempuan, berapa laki-laki, neng pinggir kos-kosan di kuno digerebek Satpol PP. Padahal mereka usia nopo? Sekolah. Di Ponorogo ada sekian ratus anak usia SMP dan SMA yang mengajukan nikah dini sebab sudah hamil. Ini ngeri. Karena apa? Di antaranya ya karena hilangnya rasa cemburu orang tua, hilangnya rasa cemburu istri, suami, dan yang terjadi adalah ikhtilat, bebasnya mereka bergaul lain jenis, wedok karo lanang bergaul sak penake dhewe. Bahkan saya ngeri, winginane aku diceritani Kofik ning ndi, Fik, iku, Fik? Ana mertua piye wi awakmu cerita dik iki? Piye piye? Neng Banten. Iku piye? Mertua anake dadi nganten terus oh selik lho iki lho. Kofik lu roh ae, Pak. Aku sejak baturan Kofik iki roh ndi aku pokoke. Diceritani ae. Dadi ana anak nikah. Bareng nikah karo anake dadak kecekel karo maratuwane. Inilah yang disebut dengan ghirah. Orang itu harus punya cemburu. Siapapun layak kita curigai. Bismillahirrahmanirrahim. Nek iku wis ora nalar, Fik. Nek wis karo maratuwa wis ora nalar. Karena mertua itu kedudukannya seperti orang tua, wis ora nalar wis. Cara wong nu wis cara klebu rumah sakit jiwa asli, wis klebu rumah sakit jiwa. Sudah mahram, nek mertua iku wis mahram, Pak. Sampeyan karo maratuwa mbok cucup tangane wis ora batal wudune wisan. Tapi kok iso ngono kuwi piye? Mbah Fik, kok kancamu kok reno-reno iki to, Fik, iku? Kancamu kok reno-reno. وبهذا ينطبق علينا قول الرسول صلى الله عليه وسلم في التنبؤات السابقة. Maka kenapa hari ini terjadi seperti itu? Itu sudah diprediksi oleh Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Zaman dahulu sudah Rasulullah memprediksikan. كيف بكم إذا أمر بالمنكر ونهي عن المعروف. Hai para sahabatku, bagaimana menurut kalian kalau ada kemungkaran yang diperintahkan dan kebaikan yang dilarang? Aneh, akan ada zaman di mana kebaikan dicegah dan kemungkaran diperintahkan. بل قال صلى الله عليه وسلم أكثر من هذا. Bahkan lebih dari itu, يأتي على الناس زمان تظهر فيه الفاحشة في الطرقات. Nanti akan ada zaman di mana orang berzina, melakukan perzinaan, melakukan keburukan lain jenis di jalan-jalan. حتى يقول أحدهم لفاعلها. Ketika salah satu mereka diperingatkan, لو تنحيت بها عن الطريق. Kak, mbok yo ngene, tapi mbok yo aja ning pinggir dalan, rodok-rodok nyingkreh. Kalau ada orang seperti itu, فذلك فيهم كأبي بكر وعمر. Maka orang yang meloroi, orang yang menasehati ini akan dikatakan koyo suci-suci yo. Koyo Abu Bakar wae, koyo Umar wae, ngoten. Jadi prediksi Rasulullah hari ini sudah terjadi. Anak-anak gadis sama pasangannya di pinggir jalan dengan nyantainya mereka melakukan fahisyah. Ketika ada orang yang memperingatkan, "Nduk, eman, Nduk, yo, jek enom, Nduk," koyo suci-suci yo, modelnya ngoten. Jadi orang-orang yang menasehati kebenaran ini seakan-akan dianggap kuno. الرابع فقدان التربية الدينية في الأسرة. Ini penyebab yang keempat, yaitu tidak adanya pendidikan agama di dalam keluarga. أو ضعفها, atau memang lemahnya pendidikan agama. فعلينا أن نعتني كثيرا بتربية أولادنا تربية دينية حقيقية. Maka setelah kita mengetahui dari konsepsi cemburu ini, mestinya kita harus mendidik keluarga kita, mendidik anak-anak kita dengan pendidikan agama yang kuat. نعدهم فيها لأن يكونوا لبنات صالحات. Terutama kita khususkan pendidikan kepada anak-anak gadis kita. لا في أنفسهم فقط. Jangan hanya mendidik secara fisiknya saja, menjaga secara fisiknya saja. بل في مجتمعهم أيضا. Tetapi juga kita mendidik masyarakat kita untuk lebih mendalami ilmu agama. وأن نبين لهم في وضوح وجلاء أهمية العرض والشرف بالنسبة لهم. Dan kita menjelaskan kepada mereka, anak gadis kita, istri kita, masyarakat kita, dengan penjelasan yang gamblang tentang pentingnya menjaga kehormatan, menjaga harga diri. Makanya, Bapak Ibu, besok Kanjeng Nabi niku pun dawuh, benjing teng swarga niku ana wong tua suami istri yang diberi mahkota oleh Allah, diberi singgasana. Saking mulyane wong tua iki. Niku sinten? Wong tua sing iso njaga kehormatan anak gadisnya, iso njaga keperawanane sampai anak gadisnya ini menikah. Misal Pak Pra karo Bu Sela, dak seyan niki sampai nikah, kehormatannya masih terjaga. Niki besok di surga ora kok sing duwe anak hafid hafidhah tok. Sing duwe anak perawan, sing duwe anak jogo dijaga kehormatannya. Mereka memiliki rasa menjaga kesucian. Apa nek ngarani wong modern fik menjaga apa? Cah wedok njaga perawane niku apa jenenge? Virginitas. Oh, Pak Pra apal ya, Pak Pra apa, Pak Pra? Virginitas. Sakniki perhatikan anak-anak SMA, anak-anak yang kelasnya aliyah. Bagaimana pendapat mereka tentang virginitas? Alah, podo wae ngono, perawan karo ora lo podo. Ini berbahaya sekali. Ajarkan anak-anak kita bahwa saking pentingnya kesucian, saking pentingnya kehormatan, sampai Kanjeng Nabi lho ngekei wong-wong sing iso jaga anak-anaknya mereka, menjaga kehormatan sampai menikah, besok diberi singgasana mahkota. Nek dek biyen kaya-kaya anu, ternyata hari ini untuk menjaga itu, masya Allah, kalau tidak dengan pendidikan yang sangat kuat, ternyata sangat sulit sekali. Ini tepat satu jam. Konsepsi cemburu dalam Islam. Cemburu itu hukumnya fardu ain bagi seorang suami ataupun seorang istri, bagi orang tua terhadap anaknya, bagi muslim terhadap muslim yang lain. Punyalah rasa cemburu agar dengan punya cemburu ini kita bisa menjaga, memiliki, dan membela. Jadi cemburu itu tujuannya apa? Menjaga, memiliki, dan membela. Kalau orang tidak ingin menjaga, tidak ingin memiliki, tidak ingin membela, itu orang yang mati rasa cemburunya. Kalau laki-laki tidak punya rasa cemburu, dia tidak laki-laki. Banci. Pun, niki mungkin ada satu dua pertanyaan kita bahas. Monggo, Pak Pra. Jadi sepanjang kekhalifahan sebenarnya ranjam, selain ranjam ada cambuk 100 kali bagi orang yang melakukan perzinaan tapi tidak suami istri, perawan joko, itu dicambuk 100 kali. Kalau orang menuduh zina namanya qadzaf. Qadzaf itu dia menyebarkan fitnah bahwa dia telah berzina tapi tidak ada saksi, empat saksi, maka orang itu dijilid 80 kali. Kenapa hukuman secara fisik? Karena untuk menunjukkan betapa besarnya dosa menuduh zina. Kecuali ada 14 tempat memasyhurkan itu tidak dosa. Di dalam kitab Ihya Imam Ghazali ada 14 tempat kita memasyhurkan itu tidak dosa. Contoh, ada seorang pelacur. Yang pelacur itu sudah masyhur kalau dia melacur. Tetangga-tetangga sudah tahu semua dan memang tempatnya dibordir dan lain sebagainya, maka kita mengatakan dia itu memang pelacur. Untuk secara sosial tidak diikuti, untuk secara sosial dia malu, itu boleh. Itu bukan haddul qadzaf. Yang haddul qadzaf itu muhsonat, wal muhsonatu minal mu'minat wal muhsinina minal mu'minin. Laki-laki yang terhormat, perempuan yang terhormat. Tahu-tahu ada orang, "Le, krungu to ora?" "Apa?" "Kae iku wis duwe demenan karo kae." Itu secara Islam dosanya besar. Bahkan sama dengan besarnya dosa pelaku. Kalau pelaku dijilid 100 kali, kalau menuduh 80 kali. Bagaimana cara menyikapi kalau kita punya kecurigaan? Kalau ada seorang istri punya kecurigaan terhadap suami, itu secara Islam boleh lapor ke pengadilan. Maka pengadilan sebagai bentuk pengganti empat saksi bersumpah empat kali tentang kebenaran yang dia yakini. Yang kelima, laknat Allah akan turun kepadaku kalau dia benar. Kalau berani seperti itu, tapi masa rumah tangga kok yang ngono sumpah-sumpahan, namanya li'an. Nek cara kita ora usah lah. Keluarga itu kuat atas dasar dua hal. Satu, kepercayaan. Dua, keterbukaan. Wong rumah tangga nek wis nikat qabiltu nikahaha kudu percaya. Sing nomor loro kudu terbuka, ojo celintutan. Tapi jere, Pak, jere lo ya. Wong nek bojone selingkuh ngoten niku jerene beda rasane jere, Pak. Enten tiyang tenggen kula niku curhat. "Bojo kula niku mesti selingkuh, Pak Yai." "Lah, sampean kok roh?" "Aja ndarani, dosa gede sampean. Iku jenenge qadzaf, ndarani sampean." "Kula pun krasa, Pak Yai." "Lah, krasane piye?" "Biasane ngoten niku nih, nek pokoke 4 wulan ku lho kaya debok. Adem kabeh ra ning rasane. Iki mesti." Lah, ternyata secara psikologis wong adem ora menggairahkan niku ada beberapa hal. Ana wong stres gak karu-karuan niku ya ngoten niku, ora kok selingkuh tok ternyata. Kula jelaske ngoten wonge serengen, Pak. "Ora, iki mesti selingkuh," ngono, Pak. Tapi kabare karena naluri ikatan qabiltu nikah itu kuat. Seberapa besar Anda menyembunyikan, seberapa kuat kita menyembunyikan, jenenge wong selingkuh iku mesti konangan. Yo pertama kroso ngono kuwi, Pak. Misal Pak Toto lagi chat, "Dek, bagaimana kabar sang mantan?" Bojone ning omah klontang, pecah amane. Lah, ngono ki yo model ngono kuwi. Pun dadi napa nek ngarani haddul qadzaf itu kalau tidak ada saksi maka empat kali bersumpah, satu kali melaknat dirinya sendiri. Makanya kita peringatkan, kita ngaji itu untuk jangan dipraktekkan tapi dihindari. Keluarga itu kuat karena dua hal. Satu, kepercayaan. Percayai suami kita, percayai istri kita. Yang kedua, keterbukaan. Kalau ada WA dari orang yang memang namanya kok anu, "Iki sopo, Pak, kok jenenge bakul pecel ki, Pak?" Ki Mas O'ok mi, Mas O'ok, lho, bakul pecel, wong biasanya ora tau duwe kenalan bakul pecel kok. Harus ada keterbukaan, jangan sampai delikan. Ada lagi, Pak Pra? Kali ditanya istrinya kenapa kok nggak cemburu, selalu jawabannya, "Kan aku harus percaya kamu, makanya aku gak cemburu." Tuh, ceritanya, Mas. Tapi kadang istri itu kan ingin sekali dicemburu, karena menurut istri kalau dicemburu adalah sayang sama istri. Nah. Ini iki yo rundingan karo wong loro ra wis beres to ya. Pak, sekali-kali mbok yo cemburu to, Pak, sama aku. Percaya ya percaya, tapi ya kudu cemburu. Memang seperti itulah kehidupan. Kadang sing lanang percaya. Lah ngono ki, Pak, nek dicemburui yo iso geger lho, Pak, berarti, Pak. Ya mau cemburu karo aku, mbok ya cemburu. Sesuk sing lanang takok sithik neng pasar, biasanya jam 09.00 mulai jam 10.30 ko ndi, ngono ki geger gak karo-karuan, Pak. Jere pengen dicemburui, tapi nek dicemburui tenan, halah lah. Ya, itulah kita harus memanajemen kepercayaan kita, juga memanajemen kecemburuan kita. Cemburu nemen kuwi yo elek, percaya nemen sing wedok pengin dicemburui. Iki wong wedok sing sifatnya apa, Fik? Apa Mas Kofik niki dia kalau disuruh bayangkan nggak bisa. Tapi kalau disuruh untuk pembahasan ilmu bisa dia. Jadi Mas Kofik kon bayangno iki di balon sing rene gak iso, gak iso. Tapi ketika kamu tahu besi, tahu. Kamu tahu magnet, tahu. Besi kalau ketemu magnet apa yang terjadi? Melekat. Tanganmu ini besi. Wajahmu adalah magnet. Apa yang terjadi? Melekat. Lah terus melekat, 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 pelek, dihipnotis, ambruk, Pak. Perkara dia bukan pembayang, tapi pemikir. Lah ono wong wedok sing seneng disayang, Pak. Dipercaya tok gak seneng, senengane disayang. Makanya wong lanang kudu pangapunten. Yo kudu ngerti porsine bojone. Aja sampai bojone sampean disayang wong liya gara-gara sampean ora tahu nyayang dengan alasan percaya. Memang percaya dan terbuka. Tapi percaya ya kudu diselingi bumbu-bumbu. Iki ketoke romantis wonge, Pak Pak. Satu lagi lah. Tapi sebelum ini teman-teman perlu, kalau di dunia psikologi itu perlu tahu personality, Ustaz. Tipe istri kita itu apa? Suami juga. Suaminya juga tipenya apa? Karena kan kalau tipenya feeling itu kan harus dikasih hadiah, dikasih kata-kata. Kalau suaminya ingin langsung tidak, tapi cuma diajak mikir. Karena itu harus tahu. Jadi ada tesnya sedikit, ada personality test, ada lewat golongan darah juga ada pengaruhnya. Kayak dulu nonton kan, mesti dia tidak apa-apa tapi kan hanya untuk mengira-ngira. Pertanyaan terakhir ini membacakan ya, ini mungkin nanti akan dijawab dan mungkin kita jangan gampang bertanya seperti ini juga ya. Pertanyaannya begini, saya punya teman, semoga ini temannya ya, yang berpakaian sangat syar'i, menjaga kehormatan, berkerudung besar dan berkaos kaki, bahkan kadang-kadang memakai cadar. Tapi teman saya itu mempunyai teman laki-laki yang bukan muhrimnya, bisa dikatakan selingkuhannya. Apalagi itu kan sudah menuju penjustisan. Penjustisan. Ini sudah, kalau sudah ngomong selingkuhan dan menyebarkan kemana itu sudah kena hukum tadi, kan? Qadzaf. Sudah kena hukum qadzaf. Maka teman-teman kalau bertanya atau mau ngomongkan jangan pakai selingkuhan ya, curiga nggak usah. Karena kalau dia itu dengan sudah kena hukum qadzaf dan itu dosanya besar sekali. Jangan gampang menuduh orang selingkuh, maksudnya begitu. Walaupun mungkin ada cerita ke sana sini, tapi kita senyawa kita tidak tahu dan tidak tahu dengan mata kepala ya. Walaupun ada cerita itu jangan. Pertanyaannya ini, sedangkan untuk melakukan riba tidak mau dia halalkan perselingkuhan, gimana hukumnya? Ini kan masih penuduhan ya, tuduhan. Jadi pertanyaannya kategori selingkuh seperti apa? Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Jadi ada dosa yang dosa itu terus membekas seumur hidup walaupun sudah bertobat, namanya dosa zina. Apalagi sampai punya anak, dosa zina itu dosa yang sangat besar. Kalau tidak punya anak, dosa itu akan membayangi terus seumur hidup. Dan pangapunten, kemarin ada kejadian juga, datang orang ke pondok, dia takut mati, Pak, takut mati karena lima temennya ini mati dalam satu bulan. Lima temannya ini jaringan, maksudnya jaringan wong lanang limo iki duwe senengan cah wedok siji. Sing wedok mati, rumah sakit nggak mau nerima, tapi diberi tanda, semua bekas tempatnya itu dibakar. Nek jere koncone iki aib, jere koncone. Nek jere masyarakat, karena menutup aib, masyarakat mengatakan ijek eneng corona. Ternyata satu mati, dua mati, tiga mati, empat mati, sing lima ki sowan tenggen kula. "Kula nek mati piye, Pak Yai?" Ya mati toh, ketemu karo Gusti Allah. Gusti Allah itu sudah memberi sarana kita. Nopo, Pak Yai? Salat. Salat itu kita berbicara sama Allah. Salat itu kita ngomong sama Allah. Wong nek sering ngomong niku kenal. Kula karo Pak Pra kok seneng ngomong, itu menjadi kenal. Kalau sudah kenal, semakin dekat. Kalau sudah dekat, semakin seneng, cinta. Kalau sudah cinta, ingin ketemu. Makanya wong mukmin nek arep ketemu karo Allah seneng. Wong mati ya kudu seneng. "Mboten nek, Pak Yai." "Mboten, mboten piye? Lah, mati kena ait ki piye?" "Wis to, seneng dhisik," aku ngono lah. Lah, kanca-kanca kula pun mati, karek kula tok. Ya wis lah, seneng. Maca syahadat, bar maca syahadat ndang salat, apik karo Gusti Allah, kowe dikeki wedi mati. Muga-muga tobatmu diterima. Mah, ternyata orang itu sekali kena ait. Wallahu a'lam bishawab. Bagaimana ketika ada orang yang berhijab syar'i, pakai kaos kaki, tapi kelakuannya lebih. Jadi nek ngarani dhuwure santri, ngisore antri. Pangapunten, pakaiannya tetap jangan dihujat. Karena orang itu yang dibenahi harus dua, ya zohirnya, ya batinnya. Kalau orang zohirnya sudah dapat, batinnya kena, dia salah secara batiniahnya, benar secara zohirnya. Ini tidak membenarkan orang yang serono, orang yang populer, pupune diler, lebih benar. Lebih baik pupu diler daripada dhuwur antri ngisor, eh, walik piye? Dhuwur santri ngisor antri, tidak lebih baik. Tidak lebih baik. Semua orang harus dihukumi porsinya masing-masing. Kita hargai orang yang berhijab, kita hargai orang yang pakai niqab, kita hargai pakaian-pakaian syar'i, itu perintah Allah. Kalau toh pun kita belum bisa melakukan, jangan hujat. Kalau ada orang yang pangapunten berzina dengan pakaian syar'inya, itu anggapan bahwa tidak ada hubungan dengan pakaiannya. Itu adalah ketetapan imannya. Iku sing salah dudu pakaiane, sing salah atine. Paham nggih? Begitu juga orang yang terjaga, gak tahu demenan, gak tahu selingkuh, tapi populer. Itu juga dia sama halnya melakukan kesalahan yang sama. Iku bener ketoke apik, tapi asline tetep yo elek. Tapi elek dalam porsi masing-masing. Sampun, Pak Pra. Alhamdulillah. Ada pertanyaan lagi sampun? Jadi ayo, rasa cemburu ini kita jaga. Artinya kita jaga, jangan over, karena cemburu over menyebabkan hati tidak tenang. Tapi tidak cemburu ya salah, karena orang yang tidak cemburu otomatis dia tidak menjaga, tidak memiliki, dan tidak membela. Semoga apa yang kita kaji pagi hari ini senantiasa mendapat ridho dari Allah. Empat hal penyebab orang menjadi garangan tadi diingat-ingat, yaitu yang pertama tahawunu ashabil a'rad, yaitu kita mudah gampangan di dalam menjaga apa yang menjadi amanah kita. Yang kedua yaitu karena pakaian yang seronok melalui pakaian, ucapan, cara jalan, unggah-ungguh, tindak tanduk, dan lain sebagainya. Yang ketiga karena al-ikhtilat, seringnya bercampur antara laki-laki dan perempuan. perempuan. Yang keempat adalah karena minimnya pendidikan agama di dalam keluarga. Jaga anak-anak kita, jaga keluarga kita, ajari mereka pendidikan-pendidikan agama sehingga secara zahir dia kuat, secara batin dia kuat. Yo pakaiane syar'i, atine yo syar'i. Aja sampai diwalik dhuwur santri ngisor antri utawa suwalike, dia suci tapi pakaiannya bloter. Semoga ada barokah dan manfaatnya. Al-Fatihah.